Selamat saya selamat Mak. Oh, selamat. Waduh, selamat mamel. Mamel. Sing enak ora YouTube iso oleh bayaran di bayangmu. Oh, kok YouTube alhamdulillah durung blas. Ret. Si, aku tak pembukaan di sini. Pembukaan itu penting. Pembukaan. Ya. Selamat malam, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat apapun di seluruh dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dengan saya Kolis KBRD yang punya channel Kolis KBRD. Tolong dikira tulisan KB. Tutup KBRD ya. Lo tutup ini. Innalillahi taniku. Innalillahi. Kok ngomongan ini? Ini Indonesia, saking cinta sama Indonesia. Masih Indonesia ganjuk gunjang ganjing kayak saya ini. Yang penting apa dewi cinta tanah air. Sekali merdeka tetap merdeka. Merdeka. NKRI harga mati. Harga mati. Jelas. Nah, itu jenenge ngomong-ngomong tanah air. Tanah air. Tanah air dijunjung tinggi. Oh. Kok angel sih? Termasuk onde ujung-ujung lemah mbek banyu. Tanah air, tanah air. Siti aku loh. Siti. Siti lemah tuh ya banyu. Ngomong-ngomong masalah keadaan saiki, kahanan saiki lho, Ci. Arek-arek pemain musik gak ono sing iso main. Wis kabeh opo wis aturane angel diobrak arek-arek wis akeh sing ono sing dianu dirampas. Napa nek dirampas? Kibote. Organ. Kibote. Arek Darjo wingi ngene ta? Ha. Arek pinggir tambak niku ta? Ha. Main teng mriki. Krembung. Krembung. Bapak iki, bapak iki. Yo opo kon iki? Ribet ya iya. Ngatasi karang koyo ngono iku. Saiki aku wis padha ae ya kabeh kena dampake kok ngene iki. Ya sembarang wis tetep on dhewe ya bersyukur ae. Apa-apa sembarang disyukuri ya ya. Ya iya. Ya kok ngene iki lho sampean ono kene jugo karo kene ten syukuri ae. Aku yo nyukuri, syukur. Syukur. Ngono lho. Apa disyukuri. Kan kok ndak syukur iku. Dari guru ku pian syukur mbah mati gak arep tambah ukur dari ngono. Eh, salah. Anjene keadaan koyo ngene iki. Iya, kabel saku sajuk ini ke dua opi data aku hari. Oh, apa opi? Opi dodolan barang jaya udah kayak anu, usah anu. Anu jual beli maksudnya? Lo tutup. Kadang kadang aku tak dol barang kalir. Pokok payu, pokok orang jaya kiki. Aku nunya dira aku dah. Lo. Aku ya opi yang unik om. Iya, data dari opi data. Dwi, profesi apa saya kira aktivitasnya? Anu rek petugas kebersihan. Lho melok nanggone di LHK kono. Tutup bersihani lemari-lemari yo opo dol. Bersihani mas-masane bojoku. Eh ala ya. Kak ngono kanca sesi lho, ket mang tak delok gak ngomong tapi yo alhamdulillah. Kanca sesi ngene iki ono hikmah ya. Jam bayar. Hikmah apa sih? Hikmah iku awan dhewe saiki aku wis dadi kak kebien. Ngebien kan sih seneng main sih yang mana koyo tuan poyem main mesti main apa main apa main demi ya apa ya orkestra nih orkestra ya bermusik jelas no main di kono singin barang piok ya ya benar main takut nggak main musik maju dia kalau ngomong kaku ya nih ya apa ya serius ya serius guys apa sih guys obat lah naik pian gua ngono main jono ombe barang kalo dah guys guys ya alhamdulillah saya gue sapal no kena corona ya gue apal kira jus kerung surat surat apa ya gue tak amal no kerung surat tau ngamal no kerung surat surat apa ya surat tanah surat gada itu amal no tak gada no lo maksud surat gada iya tadi surat itu saya sembarang kali nih rupat bawa ini ini kalau lo ini mang jadi serius amal no serius akhirnya gak serius ya amal no surat gada surat surat tanah, surat barang kalau surat gaden lagi nek biyen nek biyen rokok e kari nanti no gak diparani ya nah, lalu rokok e kari terung langka kak kari no kompas bawa sih, ini saiki ya apa? Lho, dua sewa lho, gak boleh jadi no om, aku biyen gak ngini rokokku apa? Samsu biyen 234 234 tadi apa? Iya, ngini saiki atok ngene. Iki tambah nemen tit sensor iki lho, rokok gede iki lho. Ya, rokok ra jasa. Rokok gede ra jasa iki. Wes. Nek iki ono maknane iki iki arang-arang rokokan. Nek aku tak angke informasi. Napa napa Mas? Wis kanca-kanca kabeh seniman. Ya, iki sing sirahe ngelu. Aja sampah muntal bodrek.
Bisa keserimpet rambut ya. Ini tiba-tiba di MC ini diuntang. Wadah yang gawan jejak nih itu. Eh, botek. Botek MC ya. Botek gitar gue yang botek. Botek ngelotin. Eh ala yoyo. Eh sing sabar lori. Wis pokoke sing penting you happy wis gak ono sumpek gak ono apa. Kumpul-kumpul ngene iku tambah imun ya. Heeh. Gendeng ngene iku. Pokoke iki happy ya. Hah? Nek waya arisan gak happy. Nah iyo. Apa salahnya ini iki? Diundang tonggo waliman. Kadang gak teko. Soale apa? Iki teko oleh berkat menikah tuh bowo. Lah sing digawe bowo gak ono, ya gak teko ae pisan. Tapi dikirimi berkat, aduh. Pale bowo iki. Nek critane iki jak padha ambek aku. Lah kok gak ono PPKM itu tok terus. Gak ler. Lho kok ngoten, Mas? Cek ana wong duwe gaya aku cek balekno buah. Ngono iki deh, ngirimno anune. Eh, kita utang iki. Ngamanno iki, mengamankan diri. Ya apa iki bukan ya iki ya. Yo main kesibukan lo mais MT mangan turu mangan turu lah ngono bayamen gak koyo aku yo apa yo apa yo padha karo sampean iku maju padha oh mung ngidul terus syuting terus tak delok ndak gawe ketoprak gawe apa sing gawe anu aku tumun winginane awakmu kok deret sapi, sapi ini sopo ya? Sapi ini tau gak kira colong kenangan. Oh, bahamain itu. Tapi ini sapi dewi. Tuh, jangan tua saya, alhamdulillah, koncoku PPKM bisa tuku sapi ini. Terus gak bisa. Waduh, ini usaha baru kira. Gak ada yang tuku, dodol yang ada, bawa. Ya wih, yang penting itu sepisan mana yang kanggo dulur-dulur gue abis. Para seniman, musisi, penyanyi. Wis gak usah sumpek. Dilung dilung kasih sok main. Nek sumpek tambah loro. Nah. Mlebu rumah sakit matek ya. Yang kepa iki poso di. Amin. Maksudnya nang main iku kan. Ya dak sampean matek cuma aku aku. Dak main lho. Main. Nang main tak amin guys. Yo cek gak dodolan terus yo. Ah, iki kan dodolan. Dodolan kembang kali didol lho. Saiki rejange ora pas pae main. Kene wis anu gak diopo-opor, kene mau karo kan sampe cangkem. Ada iso. Lho, musisi enak ana sing didol. Napa? Alate. Lah nek MC opo sing didol? Sepatune. Ayo MC dodolan opo ayo? Sepatu. Mosok iki ate MC lambene. Musisi sok ngamuk ya alate dipendem dipecahi. Lah, MC nek ngamuk mosok cangkeme ditapu. Wes, timbange awakmu sing ngamuk, Dot. Aku sing ngamuk. Wakil lho, tak tapuan, tak tapui. Aku iku sing enak, ya, masih di PKN ini iki, ya. Masih aku nganggur sing ngewangi bojoku totolan, ya. Nah, iki. Isi dana, Mas. Lho, kenyane iki totol Mas. Totolan. Karep siji, ya. Bro, aku mang. Nah, masih aku iki nganggur, ya. Yo sing ngewangi bojoku totolan. Totolan apa, Mas? Lho, wingi totol ali-ali, ya. Ikhlas aku ngewangi bojoku iki. Termasuk odol-odol iku. Bojomu gelem. Ya gelem. Lah iki saiki karek situ iki ya. Napa ni? Karek melari kate tak dol emat. Karek melari jerji ya wedi ngene iki. Wis payah. Wis cukup. Wis ngene iki robot wis. Ya wis ngene iki. Sing penting ayo didongakno kabeh muga-muga kabeh selamat, muga-muga kabeh sehat. Amin. Muga-muga. Ya ana sing loro. Para seniman Mas yo mangan gak mangan sing penting sehat. Amin. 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 Mari ngono iso main, mari ngono. Nggih. Sari sampean Mas yo mangan gak mangan sehat. Nggih. Mangan gak mangan yo kelaparan lho. Dirno omah ramban, ramban ana luntas ana godhong pring pangan kabeh yo. Wis ngene lur, muga-muga iso waras kabeh sehat kabeh. Seger waras aja sampe gendeng yo. Nah, itu yang bahaya itu. Gak boleh gendeng, guys. Oh, yang penting sehat kabeh, wis nang main nang. Kami nyanyi ae, nyanyi wis. Yo, aku pamit mang, gara-gara ning YouTube iku sakno iki nggo, eh. Yo, kate aku kate nyanyi ya men kok wedi, kok bimpang aku. Ya wis, matur suwun. Mas Pauzi, ono Mas Dodot, ono Mas Lala, Mas MC, ono sapa Mas Ajis, ono Mbak Dian, ono Mbak Eta wis kabeh no kene kabeh ngumpul dadi siji nglumpuk
mangan bak mangan sing penting yo mangan. Nah, iya bener iki. Lah iya. Dari wong kan mangan gak mangan sing penting kumpul. Salah. Mangan gak mangan sing penting mangan. Kok kuwatir gak mangan dik tuku-tuku beras e akeh. Oh iya. Duit sing iki. Nggih pun, matur suwun, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.